Sagung para tamu kakung putri kepareng kinarah wonten baban ingkang sampun sarta. Ingkang mastuti lilo jaring para kina. Ingkang jeneng kula ingkang jeneng ngawi ya. Dulwa edi budaya luhur marsuki mardani budaya tulus. Budaya tegese tansah ambudi daya saking wong sing penggalih. Tulus ingkang mengkuwerdi saking pangastuti tumuju ing kautamen. Bumiyung swaraning pradonga yayahan rangit. Wis paring puja pujastuti limang temanten saringgit. Paripurna pinanggih aja pinang temanten sarwi barang sekar gantal gondang tutur mewah gondang kasih. Paripurna kanthi awijaan tirta suci pinambaraning sekar staman wis paripurna sigra arsa sirwapa buga tegesing kendaraan seta tegesing putih kawastanan tirta suci ananging tirta kamandanu paripurna sinapan sarta kasta sindur anggih gendongan ingkang bobok. Kene kula sira ndak tepungake bali wismanipun Kanjeng Rama lawan ibu ya kula supaya sira tansah bisa wanuh kala inggih dadangku putraku kinarya sisihane anak wadon Merlinda Dwi Pridayana mula kene ndak wanuhake ora ketang mung saged biaran sira arep tak gendong tumuju ana sasana wiwaha sira arep Bapak Panjang kula dak pamerake sayane para kadang sami marang sedaya kula tandha yekti anggonku duwe gawe ya ampun kasane Rama ya kula Bapak Giyanto ingkang wong bagus lawan wong manis menika sinipun dipun topas Pak Giyanto kasuwun Pak Giyanto pinarak wonten tengah kursi pinanganten kakung wonten sekanan pinanganten putri wonten sekele kanthi ayahe dijiban luhur dadi cara probogan ingkang laksana dadi cara nggogo timbang